Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi dengan Panglima Biring. Panglima Biring mau ketemu Mbak Yunya. Selesai patroli, ketemu Mbak Yunya ini. Situasi jalan Perintis Kemerdekaan, khususnya di Pasar Dayak, masih terkendali. Panglima Biring patroli pengaturan, sekarang ketemu Mbak Yune. Monggo-monggo, ayo delok Mbak Yuku. Mbak Yu, piye kabar? Aku salam dikit Mbak Yuku. Aku salam ini bersama dengan Mbak Yuku. Sementara Panglima Biring mau minum jamu di jamunya Mbak Yuku. Ini loh. Orang nembang kok piye? Nembang. Orang belolokan. Gedok asale saka telo. Motong antuk iku tombone apa? Aja ngono, Mas. Aja ngono. Kadung tresno. Gumengko gelah. Suwe-suwe. Sing rembulane piye, Mbak Yu? Suwe-suwe rembulane. Rembulane sing awe-awe. Monggo-monggo. Monggo kersa. Rene-rene jajak kowe. Selamat pagi Indonesia bersama Panglima Biring, bersama Mbak Yu saya ini. Saya menghibur Mbak Yu saya. Semoga beliau diberikan kesehatan dan kesuksesan selalu. Amin. Seger kewarasan. Dan untuk rakyat Indonesia, semoga semuanya sehat dan sukses selalu, seger kewarasan semua. Apa jamu apa ki? Ala jamu kesel. Kowe kira aku punya tasem lho Mbak Yu. Kowe kene-kene kok pahit. Tahu beke, bismillahirrahmanirrahim. Aku lungguh. Jerene kon lungguh. Lungguh. Duduk kalau minum. Gaber-gaber. Ora. Oh jenenge Pak, jamu ya pahit leh. Pecut ora pahit. Ya campur pahit leh. Ora ning pahit. Cek neng sini. Halo saya cek. Ini saya. Ya, tahu bel lah jamur atau bibi. Ini bersama Mbak Yu saya. Sementara di itu di Pasar Dayak ketemu lagi beliau Mbak Yu saya. Semoga Mbak Yu saya sehat dan sukses selalu, seger waras. Kan ceritanya ngono. Dan Panglima Biring edukasi ini, taatilah peraturan lalu lintas di jalan raya. Apabila naik motor, pakai helm. SIM STNK harus ada. Ngono ae. Pokoknya jangan melanggar. Karena pelanggaran itu awal dari kecelakaan. Orang melanggar, ngeng. Tabrakan. Melawan arus. Ya, sekono kuwi ya jenenge wong awake dhewe iki. Ceritanya ngene lho Mbak Yu. Iki jenenge podcast kotlok. Ini dengan Mbak Yu saya. Mbak Yu saya juga pinter beso lho. Nembang beso. Beso itu nembang itu menyanyi. Zamane dike kok zaman semono. Kayak penari nek ya. Penari kok dike kae. Gambyong Bali, Kameranom. Jeso. Tapi orang ora patuh. Ya ora nek ning mari iki ya. Aku jane nggo kelungan rene biyen arek barang. Ya barang. Nek wong-wong nek mantu to. Heeh. Tau-tau kon mangsak dadi tukang mangsak. Wis. Wis kene ning pewarise. Weh. Siap. Dengan Panglima Biring, semoga rakyat Indonesia sehat dan sukses selalu, seger kewarasan. Dan taatilah peraturan lalu lintas yang ada di jalan raya. Oke, mantap. Siap. Sari batang. Sari batangmu. Sukses. Iki Panglima Biring menyapa warga Dayak. Lo saya iki wis naris gek ning sing mau warisi. Siap.
Konco-konco kabeh lho. Sekarang Mbak Yu tidak ada yang mewarisi nembang nari ya. Ora enak ya. Ora. Apa mana gambyong? Gambyong gak bisa bali kamerano. Hah? Kamerano. Sing gambyong iki sing piye modele? Gambyong. Sing piye modele? Gambyong apa angkur? Iya, kowe. Gambyong. Kan ngomah dhewean lon-lon. Ora nak dhewe kene wong kowe. Ngiling-ngilingi hehehe. Niki jenenge guyonan karo Mbak Yu. Ya, ketemu neng Makassar. Ya. Ya sing ono ae Mbak Yu sing penting seger waras kabeh. Lah piye nganu apa jenenge? Wingi wis aman wis nyewune ya. Nyewune ke aman. Iya, wingan wis diceritakno wonge Mbak Teni kae. Lah ini yang Mbak ini Mbak Yuku iku terpaksa tertipu ini. Kalau saya tahu itu bocahe tak seneni. Wong tuwe digambar ngene ya hitungane. Lah yang kon gawe apa makam? Kurang kok dikasih pendek. Harusnya tinggi. Ya wes ngono Mbak Yu. Allah tidak tidur, Tuhan tidak tidur. Lah wong sing rewang nang omahe sampean yo ame njaluk bati kabeh kowe. Mae keuntungan kabeh kowe. Ya ora kabeh enggak semua. Oh, siji loro ngono kuwi wonge kowe. Ya Mbak yo. Siji loro. Ya jarna wis sing bales Tuhan. Oh, ora apa-apa sing sareh. Sing penting seger waras kabeh ngono Mbak Yu. Ngono ya ngono, tapi ya aja ngono. Jerbasuki mawa beyo, tuturi handayani, tututono ure ana lan handayanekno. Kan critane ngono. Ngono ning ngono. Ya, hitungan hitungane sing penting awake dhewe iki seger waras kabeh. Dungakno kabeh. Dungakno wong liya juga ben seger waras. Terus pokoke dungak-dungakno lah hitungane. Ya, dungo dinungo. Ya, dungo dinungo ya. Dinungo. Seger kewarasan. Seger kewarasan kabeh pokoke. Sing penting lho kowe iki kok melok-melok lho piye lho. Kowe iki kok melok-melok lho. Kancaku iki. Dike. Sing dhe mobil bis-bis gede-gede iki. Dike. Dike sing dhe bis gede-gede iki. Keluargane iki. Wong tuane iki. Lho kowe kok melok-melok lho. Kowe kaya dong ae. Kancaku kabeh wis ne kancaku jas. Kanca kabeh sini. Iya lho salah wae dhewe. Iya dike zaman dike leh. Saiki yo cek dong bis sing gede-gede iki sing duwe wong tuane iki. Mbak Yu, iki jenenge podcast. Podcast siapa? Podcast ki yo takon-takon. Ceritane kan ngono. Podcast. Ya dianggap aja podcast kocelok mana ya. Jenenge Mbak Yu dhewe. Ya saya setelah patroli, saya pengaturan ketemu Mbak Yu saya. Ya ngombe kopine, sing penting jos kronyos. Wis. Buka izin nanti Mbak Yu bakal jamu. Loh, kok izin kopi ya? Wong aku ora maling kok. Lah Mbak Yu ku dhewe kaya jenenge sadara iki yo. Kudu ngono. Ora usah isen sing penting saiki long menungso padha. Kaya wong kene mbok anu Jawa kaya mungkin kala iki. Ini kan kadang-kadang pakai bahasa Indonesia Mbak Yu. Iya. Ngono e. Nek rak diartekne ya. Lah iya. Wong kene iki urip itu hidup itu cuman mampir ngombe. Iyalah. Mau mampir minum saja. Aja cekek-cekek. Iya, ora usah sing sing penting kene ngapi. Wong-wong juga ngapi. Orang tak jelas nang ngene lho, kanggo bahasa Indonesia kek. Ya. Kalau kita berbaik sama orang, kita juga dibaiki orang. Hitungannya kan ngono. Ya hitungannya polisi itu pelindung pengayom rakyat, melindungi, mengayomi rakyat. Ngono ceritane. Ya iyalah. Kita harus menyapa rakyat semua. Kudu ramah. Iya, kudu mencok ngono. Kudu ramah kowe. Kudu ramah aja seke. Ora apik. Ning ndi, Bung? Aku demo eneng anu. Eneng kuwi teh.
Iya. Jadi ben kono ae, kono anu nang. Oke to. Kene wong tuwa-tuwa sing anu ki njaluk-njaluk gaeki. Hah? Wong iki kok sampean. Aku mah. Go sampean. Mau nembak duit. Go sampean. Aku njaluk ngapura, Mbak Yu. Go sampean. Bu, ini si anu polisi pekok ya. Nggih, nggih, monggo. Yes. Ayo, engko tak terno rono. Wis, kono. Tak gowo ni. Ha. Ha, ya. Ha? Neng kono kowe ame nyebrang rono le. Lho jane nek ame nyebrang kok. Ya nyebrang. Hah? Ate nang tepu lho. Ya wis aku rono kek ya. Ya. Ya maturun ya. Ya. Ya ini tadi ketemu Mbak Yu saya. Semoga sehat dan sukses selalu, seger kuarasan semua. Jenenge Jer Basuki mawa beo. Tutwuri Handayani, tututono, urek ono lan Handayane. No, iki aku ning dodolan iki lho. Ning dodolan aku menyapa. Nih. Menyapa wis. Kayak taruh sini dulu ya. Iya. Ameng gremeng. Ini saya polisi itu menyapa ya sih. Salaman kayak menyapa polisi itu menyapa kok. Melindungi mengayomi rakyat kok piye? Salaman. Eh, Lur. Hah? Ya, kok kayak kono. Menyapa, menyapa. Weh, dikasih telur saya dikasih telur loh. Eh, salaman kek. Siap, siap. Salaman. Kowe ana kene lho. Sana dulu lho, walah. Wes koe. Eh, salaman, salaman. Siapa tahu ada kesalahan saya. Ya. Wes ora apa-apa. Salaman kabeh. Ambek. Kae. Melu-melu kowe. Ayo salaman dulu. Mana Pak Haji? Ini telur, dikasih telur. Oh, kita sukses ya semuanya. Pokoknya seger waras ya. Yo. Monggo-monggo. Lah wong iki kok kowe iki melok terus nang jawane wis Jawa apa ora lho. Meloke. Hah, tak kei dhuwit iki lho. Eh. Eh. Dhuwit gelem ora? Dikei dhuwit ya ora gelem. Dikasih uang enggak mau juga. Iya. Lah wong bocah anu wae. Ya wis ngono sing eneng. Ya ya siap. Semuanya sukses semua ya. Amin. Kalau ada masalah kasih tahu saya. Saya saudaramu semua ini. Hah? Bapak ini. Ya. Pokoknya kalau ada masalah kasih tahu saya. Hah? Heeh. Ini polisi menyapa nanti kan aku. Ayo. Seger panas kape ya. Yes, ngono ae. Ya sedikit ada yang rezekinya ya kudu bagi-bagi. Ini iki bagi-bagi. Ayo Mbak Yu. Iya. Aku kesel ngomong terus sih. Yo, podo ae. Nari gae nganu gambyong. Malah ape ngono kuwi. Iya. Daripada yo menang matetep. Iya. Nggih, monggo, Jum. Ya kowe, Jum. Ngono ae, ngono ya ngono, Jum. Sementara Panglima Biring sudah menyapa warga ini. Ini di Jalan Perintis Kemerdekaan di Pasar Dayak ini. Nah, situasinya arus lalu lintas terkendali bagi warga rakyat Makassar, khususnya di Dayak yang merantau di kota-kota besar di luar kota Makassar, Surabaya, Semarang, Neng Kalimantan, Lampung, Sumatera, Malaysia, dilihat dari YouTube-nya Panglima Biring loh, kampung halaman di Pasar Dayak. Sikis, sakur orang keyas, ngono yang ngono tapi aja ngono. Yang penting, weh siap, siap, mantap siap. Iki jenenge wong grapyak, ae polisi grapyak ya grapyak ngono itu kan. Weh siap, lanjut. Ya wis ngene iki lah jenenge wong urip ya tulung temulung Jer Basuki mawa beo. Iya, ya mangga-mangga. Matur sembah nuwun. Wah, aku amper leren ki. Saya mau ke nganu dulu. Siap. Yang penting jauhilah narkoba, berantas judi online, taati peraturan lalu lintas yang ada di jalan raya. Monggo, matur sembah nuwun. Tok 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 Panglima Biring. Arep rono dikek. Kaya ndelok ketoprak waktu cilik. Waktu kecil senang nonton ketoprak sama ludruk. Nggih, monggo monggo.